Pingsan apa? Turu iki. Tak dikonde. Geng! Tuh, boleh pergi endi yo. Tapi bapak jare maring jaluk nang cari, nang berkali. Dales. Tok, remuk sorong ndonok bareng. Jinggono mae paling yo. Go. Jinggo. Nanti jinggo. Dono. Udan. Dono mau jinggo. Udah paling. Kang kali Pak, sewa nggih. Panjangnya lah. Terus ini soalnya. Lalu boleh noramban barang. Jaluk adang no jare ku tak enak kalau tuku beran ndak soro-soro ngene. Lol. Yo ngono godhong. Boleh ali. Mosok dak taleni iki tambahi titik-titik. Nah, iki. Oh, temen. Ya apa jangan ngetok iki? Ini tiang. Kok soro iki rek, ya Allah. Dikae ae wis. Lah iku. Waduh. Ndak iso iki lek ambek graji iki. Wah. Mulai juk graji arah aku iki. Lemute akeh. Kali. Lah. Iki wes. Beneran iki. Mau tampar. Ono kempringan termoro pas tampar dulu marine iki. Dicek ae wes. Wah, itu gambar asli lah iki, ngopringnya cocok ya mental iki. Oh, wah wes. Apa yo? Ngoros. Nemu ae. Tuh kali bagi aku. Ngono tak wong pisan mang nek soro ketokane. Lah. Nang ditamparku iki. Loh, dak di sini. Bah, tamparku nandi, Mbah.
ono wae kita. Duh. Duh. Wih di sini nah kita yai. Ukur kan. Noi. Kali. Nanti tariku ini, Rek. Hey, go! Go! Hey! Aduh, diceluk itu kondi kon iku. Oke, Kondi. lek ramban. Tak ketok tariku ning kene ale. Kali opo? Tak ketok pring aku. Kok iso ya, Geng? Lah iya aku mulai njukuk gaji yo. Ketok kene dono. Iso, Geng. Lah iya iku ono iki. Mosok ono anune ah. Geng. Kanang ngono iku ah. Iso ya. Pringe cak jemari ki le. Ayo, yo iki dia. Temen anggo. Ijo manune ndek kene iki. Sik tak kena kon. Loh, temenan, Geng. Aku tulung ngono tok pring apa wedi aku nggo. Terus, Ayo ayo tulung ngono iki lho. Pringe. Aku tulung ngono aku nggo. opo Geng yo carane yo? Sik. Tak delay rambanku aku sih. Lah, nggo. Kon kan golek ramban mbek tali ku nggo. Yo, Coploken ge narik marene. yen hari iku. Lah kabeh. Oh, Rek. Ini sing cet-cet, Geng. Oh, gian ta kene. Wah, yo. Oh, kawan iki nggo. Lah, iki. Oh. Di tampare nggo. Ya. Pasangan weh. Yo. Sik, iki kok tamparku nggo. Iya ta, Geng? Iya. Oh, yang guna awakmu. Kowe tak dekek kene nggo. Masuk, Geng. Kono lendi kon iki. Ayo, lendi kon. Mendek kene. Oh, berarti gundurune iku kowen nggo. Ora. Aku nemu Geng tak gawe. Ya masih nemu nek kancane tek wong iki aja dijoko le. Karo Geng lak kira tak sopo, Geng. Ya apa carane lho? Apa yo? Kene no rene. Palene sik ngono nggo. Palene yo. Iya. Iya, Geng. Kira-kira rubene nyandi yo. Yo. Munggah, Geng. Kan nek ditarik kan ndak iso iki nggo. Lah iya munggah kita ngono ndukur. Oh iya iya. Iya. Tali ndukur ya? Ini tak gokne sik mana? Tak nyalno. Oh iya. Kalian nono. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti. Aku njaluk tulung selametane. Geng, semangat, Geng. Go. Iya, Geng. Yo go. Oh, Ya iso ditambahin go. Yo. Go kono go. Yo. Terus. Teman. Nanti. Rono. Rono go. Yo. Ini iki menisorno sik, Geng. Sindi. Ngono, iki menisorno sik iki. Iki ngene. Nah, yo. Mari nero, Rono, beda karo Rono. Terus. Terus. Ngono. Heeh. Oke, taruh go kok ana sing go kan wis jatuh. Ya, yo, alon-alon. Elek aleman kok, Geng. Wah, aku ganteng teko makku le. Gila ndak ngene ndak rupuk, Geng yo. Karena ndak bisa diketek iku nggo. Pancen tak sengaja tak tarik ngene iki, Geng. Jancuk kon nggo, kancane yo wis nyemplung nggo. Oh, Wis ayo iki dosung wis. ya ayo rancap kono. Iya, Nggo. rancap. Jancuk kon nggo.
Lu ndak bisa diketok ala digandoti nggo. Iya. Pon payang nggo. Kowe ra ncapono. Iya. Aku tak nunggu sik wis. Payang kene nggo. Agian aku dinteni iki. Geng, ayo geng, mari geng. Geng. Ya Allah. Gue kok cukup ini temen aku iki. Pingsan apa? Turu iki. Tak dikondek. Geng. Nah enak-enak dadi ada omane. Boya pucuk. Jeneng enak-enakno. Ndek kasur ndek omahe. Kowe aku menikin iki. Masuk. Loh, jajal lagi. Masuk ya. Jajal lo. Temenan ah. Enak. Jalo. Boyok lupuh. Masuk. Lah, dhewe jajal kuwi. Yo, tak nek kene. Aduh, blemet. Oh, yo, tak cek kene. Wis sakit turu kowe. Enak ya? Iya, geng. Kurang. Lah ngono iki merem. Lah ngene. Geng. Geng, alon-alon, geng. Jalan iki lho. Geng. Buat. Go. Kok ngendi, Go? Apa to nih, geng? Iwak kon. Kawane kene, Cuk. Ya masih yo menggok, geng. Wes terus yo opo iki, Nah, Go? duwe gotongan iki ngene ya, otomatis opo. Balik, mundur. Go. Mundur, geng. Sik. Cewek, Go. Kita. Lah, tak kira bidadari. Mundur. Mundur. Iya. Bro. Oke. Cucu, aku iki meneng engko. Jancuk jarang kan iki. Panjenenganmu yo opo sih, geng? Kon iki. Nang dalan Kok iki iso apa lho? tutupun awakmu? Jare kon mundur. Lah iya. Kon kok rono maju. Yo kan itu ngopring, geng. Kon Go, ngomong lek aku kon balik badan ngono, Go. Ya wes. Kayane tiba balik iki, Go. Enak apa? Mosok tak kutok. Ayo lo karep kon wis. Lah, aku tandap sampe blok, geng. Karep kon wis. Oh, nyara orang Bandung gare soro iki nggo abot. Oh, awakmu menyene. Oh. Wes tangkingan wis yo. Tangkingan. Wis wen ngene gare. Oh. Kerlek iki nggo. Terus? Kan mang ngomongnya tak ditonjok. Iya. Yo
ki tengokno. Ya apa, Geng? Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya apa, ya kereta jaya nek robo emane ana kowe. Lah, kowe iki. Aduh, kok tak pentong kon ngene iki, Geng. Kok iso sing go? Gedene kok ngene, Geng. Gedene kok ngene iki kali. Kali iki. Sampai aku terus kabeh, Geng. Waduh, sampai aku kenal kene. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Tunggu. Kon iki aku jamu aku lek ngguno iki kon golek prank. Sing kene temen-temen pajak iki lho, Geng. Gane, Geng. Apane ta? Yo, nang golek prank aku yo. Bapak nang orang tua, yo prank golek nunggu. Oh, niki wong kita yo prank kok ngene. Lah ngene. Lah aku wis ngono iki, bos. Golek, Geng. Kone gendeng, awakmu gendeng. Ndak pajang kowe iki teko kono. Yo, nuwun, Bos.